Pagelaran salajengipun utawi pagelaran ingkang angka 3 panjenengan kula aturi mirsani Gebyare Reok Setyakawan kembar papat sugeng dalu para rawuh sugeng amir sani sumangga dumateng Bapa Saturan utawi Bapa Saida Ibu Saida nggih putra wayah panjenengan nggih menika sing dikitan Adik Muhammad Aziz Alfarido disiapaken ditumpakno Gebyare Reok Setyakawan alon-alon nggih kalian disukani pambukani gending mama disukani gending ojo cilik ati dados
Terus monggo ditumpakno alon-alon. Khusus terutama sing dikitan nggih Adik Muhammad Aziz Alfarido. Ditumpakno terus ojo sampai didukno nggih pole niku sing diniati. Kalian disungani gending salajengipun papan kembangé ati apa saturan kembangé ati ya mung rika mamang kembangé ati kembangé ati isun sayangi Mas Andri isun sayangi isun walasi kembangé ati mama
sing ana kaya riko mama yo terus monggo ditumpakno alon-alon nggih putra waya Bapa Saturan utawi Bapa Saidah sing dikitan terus monggo ditumpakno dipindah-pindah aja sampai didukno nggih sesarengan para ponak-ponakane aja sampai wonten sing ketinggalan kalian disukani gending salajengipun andeng-andeng dhuwure lambe tuas dipandeng lah kok lambene Andre sumangga mama jaga tuli yo
sing ana artine paran-paran labur langit mamaresi Padha kayang lapor langit manasi geni ya sing ana televisi sing didelok reoke Pak Jai.
terus monggo ditumpakno aja didukno. Nggih, aja didukno kayak numpak. Nggih. Terus ditumpakno khusus putra wayang Bapak Saturan utawi Bapak Saida sing dikitan terus dipindah-pindah. Mulai niku sing diniati nggih kersane tuwuk numpak reoke Bapak Jai sing dugi kali Pepe nggih. Kalian disukani gendeng salajengipun ngalih nang genduk Cesia nggih. Disukani gendeng adoh ning Hong Kong Tokyo nggih. Dados emas berliade kursi kerajaan ning Hong Kong Tokyo kapal Apollo
pundi Mas Duplin? Sing numpak pun tuwuk napa mboten? Nggih. Nggih. Terus pundi? Pun. Nggih. Pun. Amargi waktune pun cukup, pagelaran Rock Setia Kawan ing dalu menika sesarengan SPN Audio Sound System saking dusun Bodang Kayu Gedang kagunganipun Bapak Sumian, artis production multimedia video syuting Mas Eko Uki saking Dawan Lor Sukodono. Panjenengan kula aturi mirsani gebyare Reok Setia Kawan. Yo yo yo.
Hei, loh.
biare reok setia kawan pagelaran ingkang angka 3 sampun jawanteng dalemipun Bapak Saturan utawi Bapak Saida Ibu Saida sekeluarga nggih pagelaran salajengipun utawi pagelaran ingkang angka sekawan mudune para widodari ayu-ayu rupane lenggak-lenggok lakune kaya macan luwe anglajengaken tari Gandrung Banyuwangi sugeng dalu para rawuh sugeng amir sani medali tari Gandrung Banyuwangi mama kairing gending kacang ojo sampai lali nang lanjarane dados Nur
Banyuwangi nggih loro cacahe ayu-ayu rupane lenggak-lenggok lakune kaya macan luwe nggih sampun saweteng dalemipun Bapa Saturan utawi Bapa Saida Ibu Saida sekeluarga nggih tari gandrung Banyuwangi kersane tambah gayeng tambah meriah disukani gending-gending nggih tapi saderengipun disukani gending-gending niki Bapak tuan rumah sampun miyos teng pagelaran nyumping tari gandrung Banyuwangi nggih. Mama tari gandrung Banyuwangi kersane tambah gayeng tambah meriah disukani gending nopo mama? Gendeng napa nggih Kang Mas? Nggih napa terus panjenengan? Nggih merkesati kemawon. Perkes ati dados dah.
penak tenan nggih merkes ati. Ayo sing nom dirungokno lek ana wong nyanyi nggih, cek ndang pinter, cek ndang iso nggih. Dikeki gending iki ndak iso, iko ndak iso. Opo iso gajah-gajah nggih. Walah genduk nggih. Merkes ati gending ingkang angka kalih teng wonten tari gandrung Banyuwangi nggih. Nggih menika pamungkasing gending utawi gending ingkang terlahir nggih. Amargi mangke tasik wonten disambutno nggih. Kersane kata sing minggah nggih. Ayo Nduk, genduk bali nang panggonane. Dadah. Kemana-mana tak gendong dong kemana-mana tak gendong kemana-mana tak gendong kemana-mana tak gendong. Enak dong, goyang dong. Nggih, tari gandrung Banyuwangi nggih. Pagelaran sak lajengipun niki wonten selingan saking keluarga besar Setia Kawan anglajengaken tari Happy So Happy sesarengan para wadya pala bantengan nggih. Sugeng dalu para rawuh, sugeng amir sani yo. Tari Happy So Happy nggih. Selingan saking keluarga besar Setia Kawan nggih. Kersane panjenengan boten ngantuk, boten bosen nonton roke Bopo Jai sing dugi kali PP nggih. Mbok menawi kemantene dereng dilem ayo panjake sing nganggur digoleki kemantene ditumpakno bantengan alon-alon nggih kalian disukani gending-gending pambukane gending teng wonten tari bantengan disukani gending Gambang Kiwa Mas Amin dados tidak ngantuk Mas lah ngonten nggih ditarik alon-alon sik trouble nggih dados awas ayo awas kasih jalan ayo ada awas ayo wono kecek wono ayo awas ayo
Gambang kiwa ya napa nggih adik-adike tasik kirang tuwuk napa mboten nggih lek tasik kirang tuwuk kula tambahi dos pundi kurang sing di sing bener nggih kula tambahi sak gendhing nggih sing wis panjake nggih. Ayo gendhing sak lajengipun paling penak paling sae napa terus masaripun nggih. Kula mboten melok-melok. Dados
nyari cerita nggih gending ingkang angka kalih teng wontene bantengan nggih menika pamungkasi gending utawi gending ingkang telahir amargi waktunipun cukup ayo bantengi mbok dewore mami jambrute langsung bali nang panggonane tapi baline aja sembrono tak jalukno gendingan Parjabar Madura sroneng Cakti Cak Karya. Saking senengi arek-arek iki gundang waktu, Pak. Umpamane bapak iki sing duwe tua sing nanggap reoke bapak ja iki sing ditanggap sembarang kalir. Iki ora setia kawan ngetokno sembarang kalir, marine telahir si ono biduane. Iki temenan ta, Pak? Joget maning marine sampean, Pak. Loh, lah kok sing kono sing we. Wah, iki saiki tak singkat-singkat ya, Pak. Soale waktune didom. Hei, ayo artis sing metune rodok bengi ngrupuk kene kabeh. Ayo. Ayo. Terus. Kabeh. Ayo rek. Yo, bayang. Hu ho hu. Hu ho hu. Hu ho hu. Hu ho hu. Hu ho ho. Hey. Wes pancet. Baris ngene pancet. Yo, lek sing susune gede penak, Bu. Sing susune tipis, aduh katut kabeh sak awake. Oh, 1 2 3 4 5. 5 cacahe. Jajal tak kei musik anyaran. Anyaran kudu iso. Min. Amin iki. Jajal dikei lalapan Padang Malang. Loh, ndak ngerti kon Min. Tangatang tugutung ini kok Min. Iya, kudu iso. Ayo. Tangatang tugutung tangatang. Loh. Iki wis. Iso kon? Ndak iso. Amin ndak iso. Oh, kurang sekolah Amin iki berek. Yo. Berat iki kon Amin. Tangatang tugutung. Ayo siap. Dadi guyu wae. Iki waktune didom. 1 2 3 4 5. Aduh iya Mas, iya ombekan Mas. Ya apa? Wong aku iki ya dibayar nyang Podo aku mari dibayar isan. Nek ora dibayar aja ngosong-ngosong kok. Oke. Ayo Min lalapan Min. Aduh, Amin ndak ero. Wis ngene ae. Operator dong. Lek arek-arek iki ngerti Min. Oh, 1 2 3 4 5. Ayo sing paling wetan dhewe. Kekno miki kono. Ya apa? Ayo yang paling timur siapa punya nama? Tiara Mas ya Kak. Alamat rumahnya. Bodang lor kene.
Tidak gini. Iya, Mas. Penggaweane, Nduk. Ngemut. Ngawur ngemut Lah, apa? ngemut permen. Oh, maksudnya ngemut permen, Iya, Pak. thank you. Sing nomor loro. Apa Mas? Sing kuru. Iya. Mari mangan. Mari. Temenan. Iya. Wetenge kok pancet. Iya. Susune ndi? Iki. Nggung. Oh, susune engkuk-engkuk. Ayo alamat rumah. Lah, jenenge durung. Ya marine ra Oh, apa iya Mas, lali aku Mas Jaka. Jalang Mas yo kurung ini, Bu. Iya. Alamat rumah. Aku ditelepon aku Mas. Telepon, Dok. Iya. Lah kok telepon, Dok? Gatel-gatel jadi tap. Telepon. Durung tapu. Iya, Pak. Ah. Jenenge, Dok. Iya, Suti Mas. Jenenge Suti. Iya. Penggaweane. Lah, durung ndak harus sampean Suti ku Ndak apa? harus, sayang. Apa susune titik? Yung mental-mental mangikut tibake susune. Lah, Mas, Rek, iku. Rek. Ayo sing nomor 3. Oke. Ayo sapa dia jeneng? Sale angga telia, Mas. Sapa? Sale angga telia. Gatel. Kok sing endi, Dok? Oh, saya liang gatel tibake sing ning sor gatel. Lek ibu-ibu, bapak-bapak, lek golek mantu sing koyo ngene iki enak. Ada penyakit gatel lentok ngene iki. Oreken. Ayo, jenenge sapa? Sale angga telia. Iya, alamat rumahnya. Kata panggil mano. Oh, bu kok cak adohe temen. Jeneng aku wong ado. Temenan iku. Iya. Lah kok ketapang gili manuk. Bojoku yang digono senuk. Senuk kancamu dhewe kabeh. Kabeh. Wis, ayo sing nomor 4. Anyaran. Wong, ndek jenggote ana bang-abange. Saking sayang kepiki cek dak ketok jenggote, Bu. Oh. Ya Allah. Apa, Mas? Rambutnya pasangan, Dok. Iya. Iya, pancene iya. Ngono wis pokoke wis. Ayo jenenge sapa? Pilus. Pilus kan, Dok? Pilus Garuda. Aduh, wong kasar kaya ngene pilus. Kok tepak nemen. Ayo penggawean apa? Apa sayang? Ngemudek endi ganda kaya anu nanda kaya ngene iki, Rek? Oh, ya apa? Ayo sing nomor 5. Apa, Mas? Lah iki tepak. Musik. Sing rungokno. Oh, Joko keras saiki, Rek. Aduh, apa sih, Mas? ngatur waktu. Ready. Kasih musik. Ate kalap aku boy mari nih munggah. Hei! Duduk ngono, Ndra. Iki Amin kudu belajar iki. Sekolah Amin. Oh, sekolah nang Malang ngono lek kepengin iso Amin. Wah, ya apa? Rungokno apa kok? Ngono Amin. Apa, Dok, Mas? soalnya waktu ini wis cukup. Iya. Gendok nying riyo mulia. Oke. Ya mulai. Oke. Ayo, Ayo musik. Dong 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 dong. Ayo yo Oh. Ngapunten nggih Pak, soalnya niku wau artise rodok gatelen nggih. Ndak apa menghibur titik ae. Soalnya pamundutan saking Bapak tuan rumah nggih menika Bapak Saida niki didamel sambutan. Siap napa boten sing disambut niki?